sih, Kas.
yen mati aku wis kurung. Agar tresnaku Kanjeng Ibu, luput menapa anggen kula mboten dipun keparengaken sesandingan kelawan pepujaning ati sing bapu ibu orang ngilani.
nanging kula tresno marang Dewi Sekar Melati. Kula mboten sanggup pisah kelawan Dewi Sekar Melati. Kula nyuwun pamit Ibu. Sampai jumpa.
adiku di Saraswati. Keronto-ronto rasane ngati. Jadi ibu orang Estoni tresnaku marang Raden Rono Dipo. Bang, kakang bo, kabeh kudu dilakoni kanthi ati kang teguh. Lantaran tresno kuwi jer Basuki mobil. Thank you.
wong tuwa ora ngrestoni tresno iki. Nanging luput caramu ngubar kamurkan nganti gawe Rama Prabu Bisma tumekaning pati. Ora arep nganti kakang kaya ngene. Mugia iki bisa dadi pengajaran tumrap sirani Mas. Kakang Mas, tak tampa lelakon iki yen kudu kaya ngene. Nanging kakang kudu ngerti kasunyatan lelakon iki. Sejatine Prabu Dipalingga kuwi bapamu kakang. Aja ngawur kang dadi pangucapmu sekar mati. Kang dadi pangucape Sekar Melati kuwi bener. Dipo nggih anakku. Sejatine Sekar Melati kuwi adimu. Nanging tunggal bapak seje ibu. Romomu ya kuwi Prabu Dipalingga. Duh Yayi. Apa kang dadi tembungmu kuwi bener? Pun kakang jaluk pangapura kanggo nebus dosa lan lupute kakang. Siniksen langit lan bumi janji tresno tumekaning pati. Tresno kang suci.